bulldozer ya. Oh, itu bulldozer. Dan pada malam hari ini dengan berusaha semaksimal mungkin untuk senantiasa bisa memberikan apa yang terbaik buat seluruh warga masyarakat Desa Lundo atau Dusun Lundo bersama Sekare Budaya. Ya apa langsung gandeng Syarif tambah oso. Oke. Sampai sing dadi Syarif iki mbokne Syarif. Oke. Vivi, ayo Vi, dadi mbokne Syarif. Aku manglo dadi mercon. Musisan. Ayo. Sik. Hah? Sing go omah ya wis sakmene lho rek sakmene iki kan. Masalah. Pakeno. Aja mundur-mundur. Syarif tambah oso. Ki yo kanggo spesial sing memantau dari rumah. Oh nggih, kagem sedaya kemawon ingkang mirsani pagelaran wayang kulit Ki Dalang Blego Ardianto wonten ing dalem ngaturaken sugeng dalu mugi-mugi panjenengan semua panjenengan sedaya pinaringan kabagian sesarangan Sekaring Budaya. Mbokne Syarif. Ketupraan ya, ketupraan. Mbokne kene iki tak gendak dhewe. Kapan maneh garap Cak Rino. Ya apa Sare? Ayo kan. Ayo. Bojone. Ajane ngono aku mari wudu. Iki mbokne gak oleh ngono mbokne. Iya. Mbokne. Aku ben nabrak iki direk. Gak apa-apa iki sebalan. Wong aku iki banci, gak apa-apa. Aja duyu iki gak. Ya. Ya, mosok gak ketara. Wis gak ngene ya. Iki lho wong aku Loh, enggak. gak oleh. Mbokne Sarep kok. Kata tak karo sinden. Ya. Mbok, Ojo nek ditutupi ngene le. Aku gak nutup apa-apa ambune lho. Wis tak tekuk le. Iya le iya. oh Bob. Wis dapat aku. Sampun padahal aku sampun. Ya. Sampun. Nggih. Ayo langsung Syarif tambah oso. Ayo Mas.
Kopi